pamer pacar anyar ning ngarepku. Terima kasih matur sembahun, tepuk tangan untuk warga masyarakat sampai malam hari ini yang luar biasa. Alhamdulillah. Salam hormat. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Selamat malam. Insya Allah malam hari ini kita berkolaborasi dengan beliau Bapak Gunarto akan membawa dan mengawali untuk wayang milenial Indonesia. Tepuk tangan untuk malam hari ini. Jan. Kula nderek bingah Pak Nggih. Masya Allah Jan. Mudah-mudahan berkah. Nggih, amin pangestunipun barakallah. Malam hari ini memang luar biasa Mas Jo. Ya. Kita nderekke Pak Gun. Ya dong. Ini dari Jakarta. Iya. Lu kalau ngomong yang bagus. Iya, Deng. Jangan malu-maluin gue. Oke, Bro. Mohon izin Bapak. Nggih, monggo. Malam hari ini memang luar biasa. Ini di daerah Samben yang selalu menggelar budaya yang seperti ini tidak setiap tahun tapi ben tahun ngeten niki. Ngoten. Setiap tahunnya selalu menggelar seperti ini. Iya dong. Loh, kok iya dong piye toh? Ya pakai bahasa sing enak ngono lho. Dalangnya Jakarta, Bro. Ya biarpun Jakarta tapi kan penikmatnya juga majemuk. Ada dari Jawa. Ngono lho. Ini bahkan ada dari luar negeri. Iya. Malam hari ini di streaming oleh mahasiswa-mahasiswa luar negeri. Tepuk tangan untuk mahasiswa-mahasiswa luar negeri. Lho kepiye jajal. Wayang mendunia. Betul, wayang mendunia. Ini Iya. loh. Bapak ini sudah lenggah ngasto dalang itu tidak di Indonesia aja, tapi di luar negeri. Oke. Gitu. Sebentar lagi kamu di Israel. Di Selat Hormuz. Itu. Utawa dalang nang Iran. Lah iki Bapak, mula matur sembah nuwun. Mudah-mudahan malam hari ini nderek tirakatan nggih Bapak. Nderek-nderek ndedonga memayu ayuning bawana insyaallah dalu niki sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dalam rangka napak tilas. Napak tilas eyang juga. Nggih. Niki saben-saben kula sowan mriki kok Pak Nggih. Setiap tahun tuh saya mesti sowan mriki. Tapi alhamdulillah malam hari ini tidak mengurangi kekompakan dan kesemangatan masyarakat Samben. Yes. Terbukti masyarakat Samben selalu menanamkan persatuan dan kesatuan berbineka tunggal ika untuk menjunjung budaya Indonesia. Ya, tepuk tangan. Ini ono wis gentenan. Loh, kowe takon ngarep kok ndak mau ki kenapa? Gue ngomong apa, Bro? Kok gue ngomong apa itu? Ini dalam Jakarta. Paling tidak secara tata bahasa, intelektualitasnya itu bagaimana? Dalam Jakarta, Bro. Ini Yogo Jakarta. Iya. Kamu. Lo kan dalangnya lu digareng mana? Enggak ada. Kamu itu ngawur aja sih. Bukan ya? Mohon izin, Bapak. Ya. Mohon izin. Ini sindennya juga Jakarta ini. Loh. Ini kok kayak sindennya minta berapa nih? Lu kalau ngomong yang bagus dong. Ini Bapak itu mengkonsep seperti ini. Sing Jakarta iki sape. Ini pangapunten Bapak. Dari awal Bapak itu mengkonsep dengan pengajian seperti Gua ini. kaget, Bro. Kenapa? Gua datang tadi jam 10:30. Nggih. Udah lagu dangdut. Gua kiri limbuan. Kok gua kere piye? Lambemu ki lho. Gua kira Nah, kok gua kere iki nek kowe kere ket biyen trae. jebolnya masih wah. Apa kuwi kok? Nggih jebolnya iki lho. Tibanya. Waduh, ini loh Pak, kesalahan yang besar ini. Ternyata Bapak ini ahli bahasa loh. ya. Bahasa mana aja Bapak pegang loh ini. Ya. Betul. Bapak itu bahasa mana-mana pegang karena jam terbangnya juga sudah dari luar negeri. Kalau 5 bahasa itu non sewu. Mungkin Bapak itu 1 bahasa atau 2 bahasa. Nggih. Bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Betul. Saya itu 5 bahasa sudah saya kuasai. Weh, kamu jangan sombong loh. Oh iya. Orang itu kalau sombong keblegong loh tembungnya Jawa. Saya itu 5 bahasa sudah saya kuasai. Contohnya? Bahasa Jawa, bahasa Madura, bahasa Solo, Dion. Kok gak enek basa luare blas to Mas Wi? Gue nggak bisa. Kok gak bisa ngaturke panuwun. Oke. Terima kasih ke Bapak Pak Gun. Pak Gun. Sehat selalu nih Pak Gun. Ini rekomendasi loh. Ya. Bapak itu mau ke luar negeri, rencana yang mau diajak sampean. Ya.
setelah ini Bapak Oktober ke Australia, kamu ikut gak? Dageli kanguru. Kanguru matamu. Kok piye tak nesu ki lho. Kowe iki jadwalnya ra paham. Lho kenapa? Bapak itu 5 Agustus Nggih. itu ke Malaysia. Alhamdulillah, iya. Iku Oh, wayangan. duta. Wayangan. Nggih. Wayangan dalam rangka sunati Upin Ipin. Malaysia. Ini loh Pak, bahasa yang nggak jelas nggih ngeten niki. Kami itu pakailah bahasa yang jelas. Ya. Mau tidak mau Bapak itu titelnya juga Magister Manajemen. Paham? Apa? Loh, MM. Iya, Magister. Manajemen. Aku ki sak ngisore MN. Loh, apa itu? MN. MN. Apa kuwi? Mantan narapidana. Awakmu ya. Kowe iki yo ngawur kok iso. Itu aku. Hormat dulu sama Bakun. Bapak. Izin mohon ngapunten nyuwun pangapunten mbok bilih kula wonten kalepatan gegojekan kalih panjenengan. Ora ora sing kleru. Nembe semindah menika ndereke panjenengan. Alhamdulillah kula tingali saking wingking wayangane jenengan niku jan Wah, istimewa sangat. Bapak ki anu elok kok punya kas sendiri kok kepiye? Beliaunya latar belakangnya pengusaha, Nggih. tapi bisa dadi dalang sing apik. Ngasto lenggah dalang. Ngasto lenggah dalang sing becik. Nggih. Ini bisa dinamakan bahwasanya beliau itu bakal nguri-nguri kabudayaan Jawa. Amin. Iki hebat, Lho. Iya. Anak dalang dadi dalang kuwi sumo. Tongkat estafetnya jalan. Tapi beliaunya itu pengusaha, Ya, tapi iso dalang. Ini suatu apresiasi yang tinggi awake dhewe terhadap beliaunya yang terhormat. amin. Karena beliaunya iso dalang. Loh, kamu kok latar belakang bukan Tutu dari dalang. Pengusaha. Gitu, Pak. Nggih, leres. Pengusaha. Lah kene Padha awak karo aku. sampean pengusaha. Aku itu iya, aku juga pengusaha. Pengusaha apa, Mas? Aku itu selalu menjadi pengusaha. Loh, Tadi apa mangan ya usaha, arepe usaha. oh kuwi jenenge awakmu golek tretekan kowe iki. Kuwi jenenge usaha karepmu dhewe kok iso. Tapi yang sebenarnya saya itu kontraktor. Loh, itu yang bagus. Apapun bentuknya usaha jangan selalu ditutup-tutupi Loh, iya. karena prospek yang positif. Aku ini kontraktor. Apa kuwi? Tadi apa ini? Pemborong. Loh, kok pemborong apa? Kontraktor itu lah pemborong itu toh. Kok pemborong piye to? Jenenge kontraktor ki apa toh? Kontraktor ki tukang kontrak. Loh, Dadi 3 wulan kontrak neng kene, terus engko pindah neng kene kontrak neng kene ngono. lagi omongan sing gak bermutu ngene iki. Kamu itu nderekke bapak lah sudah beberapa kali toh. Beberapa kali apa laki bisa niki aku. Piye to sampean iki? Bisa niki. Mbok iki kita awali ngene iki ben sapa ngerti. Orang itu jangan bohong. Lah terus, Wong lek ngapusi wong jaba padha karo ngapusi awake dhewe. loh, Ngono lho. Oh, Wong iya. adik iki ndeleke Pak Gung lagi bisa niki yo. lah kene. Tapi lek petuk, ya kuwi beda. Sudah sering ya? Ya lagi bengi iki. Tak kira ki ya sering kok iso. Cangkeme tak kira. Kowe nular-nulari. Wah, saya Indonesia tak kira. Iki apa? Oh, kok tak kira iki lho. Lambemu iki lho. Loh, Jawa itu kaya nje, Pak. Loh, Jawa itu kaya loh. Kalau kamu bahasa Indonesia nuwun sewu. Ya. Awakmu, anakmu, kucingmu. ya, Kalau kamu umpamane, aku. kowe Bahasa umpamane Indonesia. bahasa Indonesia. Ya, Maem apa? makan. Anakmu, Makan, kucingmu. makan. Loh, enggak ada bedanya toh. Lek bahasa Nek Jawa. wong Jawa sugih. Piye? Pomo, Kamu lagi ngopo? akeh dahar. Oh, aku mosok Ora nek jawane sampean iki lho. jelek. Bapake dahar. Lek awak anake Anake mam. kucinge Nyosor. Loh. Ngono. Enak to yo an. Ayo awakmu mandi. Adus. adus mandi. Nanti pomone Anakmu anakmu mandi. mandi, kucingmu Mandi. lho padha mandine iki to, Pak. Lho nek Jawa kaya. Awakmu Nek pomone bapak siram, anak anake iyam, kucinge. sulup. Enak to? Lho kepiye kowe? Kucingmu pinter renang ya? Kowe makane ora sembrono kowe. Ngono lho dadi didelok. Iki. Bapakmu nek turu apa? Turu. Ya tidur. Nah, anakmu, Tidur. kucingmu Tidur. lah rene bedane. Jawa sugih neh. Awakmu? Bapak sare, Awakmu? anake tilem. Kucinge? Kucinge ngorok. Masa kucingmu iso ngorok? Bisa. Wong kucing gedhi ya. Iso. Bangsamu. Mula suro itu luar biasa, Bapak. Nggih. Pak Gun. Pak Gun. Nggih. Pak Gun. Loh, Siap. Hebat jenengan. kenapa Bapak itu
Saya katakan berbineka tunggal ika karena berbeda-beda budaya dijadikan satu, Mas. Tenan aku. Aku lek ningali Pak Gun. Loh piye, Mas? Jakarta lho iki. Lo aja sembrono lho. Iki gawan Jakarta kabeh lho iki. Nyapa to jare? Satu, seniman tuh boleh memuji tapi tidak boleh berharap. Yang kedua, boleh memuji tapi tidak boleh meminta. Ngono. Ora. Dan yang ketiga, boleh memuji tapi tidak boleh menanti. Ayo kono dijelaske. Kudu paham lho. Pripun? Sae. Lah kok mek ngono tak iki lho. Lah wis mbok jembatan. Lho, kan wis tak omah-omahi. Ora ana tinane dalang sing kondang kaloka. Iya. Kuwi akeh dalang kondang. Iya, iya. Tapi dalang sing sakral Nggih. kuwi urung mesti. Lho. Contohnya Pak Gun. Nggih. Ulan Suro Ya, main ana ing Padepokan juga. juga. Iki sing darani dalang sing sakral. Kok sampean bisa mengatakan seperti itu napa? Dalang kondang kuwi Nggih. sokeh. Nggih. Dalang kondang kuwi mesti rame tanggapane. Betul, aktivitasnya padat. Dalang payu kuwi sokeh. Oke, regane larang. Regane larang, suro mesti rame tanggapane. Rame. Belinya iki dalang sakral. Kok saged ngoten, Mas? Metune suro tok. Loh. Metune? Ulan Suro. Loh. Merga suro kuwi cara basa Jawa kuwi suro ki wani. Sura ki Suro berani. ki wani. Iya. Suro ki artikulasine wani. Nggih. Dadi menungso ki yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Lah, ya ampun. Beliaunya Loh. iki dadi dalang sing wani ora aja wedi-wedi. Aja wani yen Wed- kowe ku angel men to kok iso. Sing gawe ukara kowe dhewe kok angel. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Lah, beliaunya iki sing darani dalang wani. Ngono karep ning Jakarta. Sing nyepelene lho kowe. Ngapa? Sadurunge aku ning Jakarta ki bojoku ki wis dadi karyawane Pak Gunarto. Gun. Apa iya? Bapak itu karyawannya hampir 4.000 lebih loh. Bojoku ki menjadi prioritas karyawane Pak Gun ning nggone Jakarta. Lah kok ora Mulan- cerita? Ora cerita, nyapa cerita ning awak. Loh. Bojoku ki nyambut gawe ning Jakarta. Derek Bapak. Derek Bapak. Jadi apa? Wakatibda. Weh, kelasnya dhuwur no wakil kok kuwi. Iya no. Wakatibda itu apa? Wakil kepala penitipan sepeda. Iki bojoku. Oh, ning gone kono to pabrike kena iya. Parkir. Layakno anakmu sing terakhir ndase kaya pentil. Oh, tak tapuki lambemu. Lenggah karo piyayi sing berpendidikan ki ya melu berpendidikan ngono lho. Pak Gun. Ora kok ngono kuwi. Ora glenyengan. Pripun? Wah. Sehat iki Pak Gun nggih. Sehat nggih. Pak Gun. Pak Gun iki. Nyapa? Loh, enggak, ini karena support. Yogane ya support, penonton ya Iki ora support. support. Iki support iki ora elek lah. Ora minta penjaluk bagian. Ngono lho. Dadi kekompakan penting. Lenggahipun Bapak Gunardo Aku ngerti undang-undangmu ngerti. Kula lagi ada undang-undang to Pak Nggih. Kali Mas niku. Pokoke nek teng panggung kok ukarane salah potong 50.000. Dadi omong siji 50.000 nek salah. Mas pindho lho. Pindho 100 ya aku potongan. Perhitungan tenan jan. Lho iya ono penting iki. Ah, penting-penting kok. Kedisiplinan ini penting. Disiplin dulur ki ya sing akur kok sok. Ngono. Pak Gunarto. Nah, Pripun? Wis cengesan kerja nyambut gawe iki. Ki ora guyon. Kok Pak Gunarto Pak minta gundelmu. Pak Gunarto. Niki dalam rangka bulan Suro. Bulan Suro, Alhamdulillah. Pak. Suro menika wani dadi Pak Dalang Gunarto menika yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Tegese ngene. pripun? Tegese iki sadurunge ade wani karo wong liya kudu bisa maneni awake dhewe. Memerangi diri sendiri. Iya. Mergo sing kudu diperangi iki internal dulu jangan eksternal. Wah, apik kata-katamu apik iki. Iya. Eksternal dulu, internal dulu, Jangan eksternal. eksternal. Mergo apa sing iso ngempet dulu hawa ya. nafsu ki awake dhewe. Kuwi eksternal, internal karo terminal apa nih kuwi?
Kowe iki sekolahmu ya anu, kuwi dledek kowe. Piye ta padha nale kok iso. Tegese iki kudu merangi awake dhewe. Oh gitu. Merangi hawa nafsu. Merangi hawa nafsu. Mulane Pak Gunarto ki saged lenggah ana ing tlatah juga bengi iki. Iki sing iso dalani merangi hawa nafsu. Alhamdulillah. Sadurunge awake dhewe iki ngene. Tak wongi. Piye iki? Oleh awake dhewe iki nesu karo wong liya, ning sadurunge awake dhewe nesu karo wong liya kudu ngempet hawa nafsu sabar ning awake dhewe. Meper awake dhewe. Meper awake dhewe. Loh. Nafsu salonding badan iki ketemu nang awake dhewe lho, Bos. Loh. Nafsu kuwi, Mas. Lho iya. Sura ki lak surasane ngrasa. Iso ngrasake. Iso ngrasakne, Mas. Rasane awake dhewe kaya ngapa? Masyaallah ya. Sadurunge dhewe wong iki lho ngene. Yen ora pengen nglarani wong liya ya aja nglarani awake dhewe. Loh. Yen ora kepengin dijiwit ya aja jiwit liyane. Niki lho Pak saestu niki. Pak Gunarto iki kaya ngono sinone. Mulane Pak Gunarto ki bengi iki wayangan ora kaya dalang-dalang liyane. Wiwit sore ngantek bengi isine mung dangdutan tok. Karena zaman sekarang zamane wong susah. Aja tertekan Karo kesusahane wong, aja tertekan dengan kesusahan kahanan. Kudu menciptakan kegembiraan. Ciptakan kegembiraan. Bahagiakan orang lain, insya Allah kowe bakal nemu kebahagiaan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo wong saiki arep susah kaya ngopo butuhe ya pengen seneng. Seneng, Mas. Arep kerja kesel kaya ngopo butuhe ya seneng. Arepe kepengin sare istirahat butuhe ya pengen seneng. Loh, konsep malam hari ini digawe seneng. Lho kuwi. Mulane Pak Gunarto ki wis pas dadi dalang milenial, dadi dalang Gen Z ki bener. Nyenengne wong liya, nyenengne suasana, nyenengne pagelaran. Iki dalang hebat. Dalang hebat. Dalang hebat. Kapan dicari Jakarta, Pak? Ini. Wis asmane mawon pun ketak wis. Pak Gunarto. Gun ki guna kanggo wong liya. Bermanfaat. Dadi dalang iki migunani karo wong liya. Amin. Tegese migunani karo wong liya, migunani karo para pesinden, migunani para wiyaga lan migunani para penonton sakmenembane. Domongi ora enek lho dalang rugi liyane Pak Gunarto. Ora enek. Narki narimo. Narimo ing pandom senajan to bengi iki ora bayaran tetep dalang. Loh, tetep nrimo. Apa tangan tuh, Pak? Mergo sing digoleki apa? Dudu duit, Mas. Ning digoleki. Sing digoleki berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Senenge. Iya, iso nyenengke sak padane liyan. Iki beda karo aku. Lho. Nek dulur karo duit milih ndi? Pilih duit mesti. Lah aku milih dulur. Berarti memprioritaskan dulur. Lho iya no, mergo lek ra duwe duit milih dulur. Ngono lho. Oh, iki ya paceklik iki ya. Iya. Kok iya yang terakhir dari namanya Bapak Gunarto. To ki saka tembung Tapa Brata. Loh. Umurmu ki pira kok iso lah cemerlang pemikiranmu ki lho. Ulan sura menika kanggone awake dhewe iki ngempet hawa nafsu manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aja nganti kesokan jlantaing kanapson. Lah. Tapa Brata nentemke ati ngadepke pikir nyawiji dadi siji karo sing kuwasa. Wening marang sing kuwasa. Loh, akhlakul karimah dasar dia qalbiyah kudu nyawiji dimen kadhe keluarga dadi sakinah mawaddah warahmah. Loh, sing diarani akhlakul karimah ki apa? Apa kuwi? Pikiran. Nah, iki. Pikiran kudu positif aja negatif. Nggih. Sing diarani qalbiyah ki ati. Ati aja duwe rasa iri, dengki lan serai. Kudu duwe pikiran utawa ati sing lembah manah. Ikhlas. Oh iya. Jasad dia awake dhewe tegese raga ya kudu dijaga kanthi olahraga dimen sehat dimen dawa umure. Lho. Dadi rasane nggon sura ki ngeten iki lho. Kita Pak Gun. Lho ngene lho Pak Gun. Pak Gun iki lho. Piye, Mas? Iki wo. Nggon tatanan sura lho ya. Ngasah rasa kuwi. Iki jos. Lho, masyaallah. Surane nak tahun baru. Lah iki tahun baru tahun introspeksi diri sendiri. Loh, introspeksi diri sendiri. Ora sadurunge awake dhewe ndelok wong liya kudu ndelok awake dhewe. Loh. Kowe roh awake dhewe sejatine. Nah, iki. Lah iki lho. Iki. Iki ya, anyar iki. Piye iki? Metu wis kepecel iki. Lah. Kowe nyapu tok mripat nyawang kon dindi kok iso. Ono jero tewel tok sing kepecel. Ngono. Ngene. Sing dingendikake Bapak. Ayo. Kudu introspeksi awake dhewe. Nggih. Kudu roh sejatine awakmu ki sapa? Sejatine awakku ya awakku dhewe no. Sejatine kowe karo ya aja klitik.
Sejatine kowe. Ya ora ngerti no. Nah, kowe ora paham. Lah sampean, Tak dute kowe. lho. Sampean paham to? Sejatining jo klitik, sejatining jo kluthuk ngerti? Kowe pengen terus sejatine kowe? Sejatine klitik iki sapa? Iki lho. Lho, ngopo ki kok dadak ngejak gawe kaca-kaca barang? Sejatine kowe. Lho, lha iki lak gambarku to iki. Ya iki sejatine kowe. Mbok kon ngaca to? Ngaca. Oh, dadi Tegese ngaca ki tegese ngaca awake dhewe aja sok gelem ngaca wong liya. lho iki, Pak. Tegese aja golek salahing wong liya ning ngoncekno salahmu. Lho. Lho Mas. Ya. Mas. Iki sura lho. Nggih. Aku iki bolak-balik ning juga. Pak Gun. Nggih. Nggih. Aku nek kalah tuwek nek sura iki. Kula niku sura niku teng juga pun bolak-balik Pak Gun. Mas. Dan saya itu selalu berdoa, berharap Nggih. Muga-muga muga-muga apa sing dadi gayuanku diijabah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. amin. Ngono. Izin Pak Gun nggih. Kula mbiyen niku melarat Pak Gun. Lho, Melarat. lah Kula terus niku ngamen teng Samben teng terminal niku 3 tahun, Pak. lho. Ngamen. Kok lalu-lalu karo raimu lho. Lalu. Wong ku ya bakul koran to tak. Yo. Cangkemmu ya. Lho, aku lah yo pas to ngegongi. Lho ngono iki tak tenanke ngono lho. Kula niku bakul kok bakul. Kula mbiyen ngamen teng terminal Samben, Pak Gun. Terus Saestu. nggih. Niki demi Allah. Kula ngamen teng Samben niku nggih kanca kula nggih. Ya Ucok, Ya Nopi pendek. Teng, Pendek niku kanca kula mbiyen ngamen. Nggih. Bapakku iki mbiyen seneng delok wayang. Heeh. Tumpakane sepeda Supra, Pak. Masyaallah. Star. Oh, biyen sik lawas. Sik lawas. Lawas iya. Sepeda motor Star. Nggih. Kulino delok wayang. Terus akhirnya bapak kula niku sering jagoan kali kula Pak Gun. Ah iki. Terus ngomong teng kula. Donga. Le Le, tong. aku lenco kok. Le, tak dongakne lencomu. Kowe iki sing tenanan kok ora? Tak dongakne sok ben sampean dadi seniman sing kondang. Alhamdulillah. Mergo bapak kula niku lek ndelok wayang, numpak sepeda motor niku gampang masuk angin Pak Gun. Mulih ngono mesti masuk angin mesti karo ibuke. Lah akhire ndongakne kula muga-muga somben sampean dadi dagelan laris, somben iso aku iso mbok tukokne mobil Avanza. Peh, Bapak kula mbiyen masyaallah. ngoten niku. Niki lho, Pak Gun saestu. Itu biasa. perjalanan kok nggih. Saestu niki cerita niki. Alhamdulillah begitu kula didongakne bapak kali ibu. Alhamdulillah kula niku nyambut gawe rada lancar, dadi dagelan rada laris. Dan kula niku eling dawuhe bapak, Nggih. ben ra masuk angin ki piye kula. Lah iya. Alhamdulillah begitu kula laris. Sukses. Akhirnya bapak kula, Bales budi ning bapakmu. akhirnya bapak kula tak tukokne. Mobil ben ra kanginan. Kula tukokne jaket, Pak. Lho, kok mbok tukoke jaket ki kepiye to? Ayo kudune bar motoran yo tukoke mobil, Jaket. aja jaket. Jaket tapi kan kandel lah masuk angin. Lah kuwi jenenge ora mensejahterakan wong tuwa. Mula dongane wong tuwa ki mandi, Mas. Saestu Pak, Ngono lho. mandi, Pak. Dadi Hitungane wong tuwa niku mandi, Pak. ngono. Apa meneh wong niku sedekah. Niki. Ulan sura menika yen gelem sedekah, menika bakal diijoli linuwih kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki kaya penjenane Pak Gun awake dhewe ya Loh, Pak Gun kecipatan. ki sedekah lho. Nggih. Pak Gun ki ya sedekah tenaga, ya sedekah biaya, ya sedekah budaya. rasa, ya sedekah budaya. Budaya. Iki insyaallah nun sewu Pak Gun. Jenengan ki balese ki ya sakala ki nun sewu. Piwales. Sakala ya sumbangane apa, balese apa ki beda. Hitung-hitungan secara matematika. Beda. Nun sewu calon Pak Gun ki ikhlas ngemban Nggih, amanah nggih. sebagai pelaku budaya. Nggih. Iki sok ben mbok menawa balasane panjang umur sehat. Amin. Pak Gun ngono kuwi. Nggih. Ya ora? Nggih, dan sampean Aku ya ngono. oh, Cerita mleh Pak Gun. Ulane sura. nggih. Kula iki biyene nyekel dhuwit iki bar ngamen, Terus nyekel dhuwit iki 20.000 Pak Gun. Ketoprak main ning Samben. gedung serbaguna. Gedung serbaguna. Delan niku enek kula pas arepe maem. Enek wong mlebu warung niku ya luwe ra nggo dhuwit, Pak. Lho, Aku iki bingung. Dhuwit iki tak nggo mangan apa tak Nggo bayari. wong kuwi. akhirnya Tak nggo bayari wong kuwi, Pak Gun. wah, atimu 20.000. mulia. Atimu mulia kuwi. Akhirnya lah kok diluk ora enek sak jam. Nggih. 15 menit ngono jaman biyen. Nggih. Kula enek telepon ngono, Pak. Tanggapan, Pak. Lho. Tanggapan kula niku njaluk rega 2 jutai ora dinyang, Pak. Loh, berarti kuwi secara hitung-hitungan apa kuwi jenenge ilmu Matematik. alam.
kuwi berarti berkali lipat. Lho, lah iya no. Ngowahi dhuwit 20.000. Terus diwehi dhuwit 2 juta. 2 juta. Gusti Allah ki adil. Lho, kuwi lho Mas. Balas budine ngatus ngaten. Lah terus saiki Aku mikir neh. Berarti lek dhuwit 20.000 iso entuk 2 juta. 2 juta. Akhire 2 juta niku kula sumbangne wong-wong, Pak. Lho, Mbok menawa ben saya akeh. saya akeh balasane. Mbok sumbangne neh. Tak sumbangne wae. Lah kok tak enteni sak jam ki rane wong telepon blas, Pak. Lah kepiye ta kuwi? Sedina rane wong telepon blas. Saulan ya blas kali wong telepon. Dadi aku saulan iki prei ra tanggapan. Lah terus dhuwitmu 2 juta mau kepiye? Disentek, dileput. Oh, lah iki lho, iki lho. Tapi ini pembelajaran bagi hidup Lah iki saya. kesalahanmu ning kene. Pembelajaran bagi hidup saya. Dadi kowe duwe harapan. Duwe dhuwit niku lek diwehne wong secara ikhlas, iki bakal oleh balas budi saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ning lek ngowahi dhuwit, Duwe pamrih. berharap duwe balesan, ora bakal diijoli kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah, Ora perlu dinteni. Oke, Nah. dadi alhamdulillah insyaallah jenengan dalu menika ikhlas ngemban amanah dados pelaku budaya bakal napa ingkang dipun jangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. amin, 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 amin. Oh, Yo, Pak. ya ampun. Napa melih menika Lho, Mas. kalih Mas Didi Lah nggih. lapis kukus menika, Pak. Lho, nggih no. Nggih. Niki panggunge lapis kukus niki. Ini Mas. LKI. Loh, loh. LKI. Son iki yo LKI, Pak. Lah dalah, Oh, lah. aku iki kaget to, Pak. Nggih. Wah, mosok juga panggunge kaya ngene aku. Lah, nggih. Kaya konser aku. Son iki yo jos aku. Dadi Mas Didi ini. Mas Didi iki yo Sumbang sih. LKI iki. Loh, lah kene awakmu Loh. yo duwe pabrik roti. Duwe pabrik roti. Kowe iki roti gundulmu ya. Aku yo son, Bos. Cuman iki son iki tak ganti, Pak. Lah kepiye? Mas Didi iki bener. Mas Didi iki yang tidak mengikuti perkembangan zaman, mulane Mas Didi iki dadi pengusaha son terop lan samubarake sing sukses, Pak. Jangan bener pirsa. Mulane sone menika son LKI, lapis kukus Indonesia. Sesuai dengan usahanya. Usahanya. Lah kan saat ini zamannya pun beda, Pak. Pak Gun, ngriki niku. Apa? Ngriki niku son itu berhubungan dengan rambut, Pak. Loh. Sing paling populer, familiar, trending, niku son sing gawe jeneng rambut. Contone, Brewok Audio. loh. Kondang kuwi, kondang. Kondang, kuwi. Pak. Horek kuwi. Brengos Audio. Enek kuwi Pak, Puncu Kediri. Enten ngriko, Pak. Ya. Kula akhirnya gawe jeneng son, niku sing berbau rambut tapi akhirnya ben dadi, Pak. Apa kuwi? Gamblis Audio. Lah kuwi wis critangku wae nek bapak ki ora kok kono kok iso. Menika logone jos, Pak. Logone jos apa? Ayo iso diitung kuwi kok iso. Lambemu kok iso. Mlok ampripun gayeng Pak Pak. Gun, Pak. Banyak artis yang di belakang. Nggih. Niki penting wingking menika wonten artis udakara pen 350, Pak. Dalu menika Nggih. kita dipun rawuhi Bapak Ki Rudi Gareng. Lah, Alhamdulillah. niku kiru digoreng menika pancen. Kowe engko tak jerot contongmu lho wis. Mbok ora Kepala terlalu pinggah memucuk. panggung. Lah, Pak. Pak Gun. Nggih. Pak Rudi menika mawi tindak panggung. Betul saged, Pak. Betul. Niki pun bisik-bisik kalih kula. Jo aku sementara rasa munggah panggung. Nggih. Aku iki untuk bulan Juli iki iso aku mau munggah terop. Loh. Dadi mengki kondul, Pak. Kondul. Ora kok ngono. Menika sampun standby. Lah nggih. Standby. Monggo, Mula kersanipun mangke ngeten iki. Mega Dadi panggung. seniman niku apike lek gemolong nyawiji guyub dadi siji Nggih, Pak. ngeten iki. Ngoten. Lah, Ngoten. lah. Monggo. Ayo. Pak Rudi Gareng. Kalebet Cobi. Setan paling ngulon Apa ya ngono. Monggo Mas Rudi Gareng. Wah, ya ini. Matur nuwun Mas Rudi Gareng. Dalam Menika
Mas Rudi Gareng kare Mas Jos Rudi menika. Kowe iki kok Anu ta Ratno Timur. Lho, Pangapunten Mas Rudi Gareng. Mas Gunarto Tali Jendro. Pak Gunarto. salah potong 50 lho. Salah potong 50 Lah undang-undang. potongane ndek urung mok wehne kok ya berarti pas no berarti. Lah konggon kowe irung lunas. Iki ngene, aku munggah iki. Kowe Wong loro ki kowe karo aku kudu Ngene lah. mendampingi. Lah iya. Ini to karepmu. Kuwi ngopo iki. Wah, eram. Ngono. Ngene lho omong-omongan pangapunten nggih Mas. Monggo. Ngantek ucul ku lho celanaku tak kotak. Aku yo gumun kok. Dalang ki sing kelainan yo miki tok. Omong-omongan. Jane toko ki apa ora enek celana lanang ngono kuwi. Apa? Roke bojone guwone ora. Juwo to sing Ya apa? kuwi roke bojoku. Mulai ya anakmu kaya aku ya. Iso. Pangapunten Mbok jumeneng mata, Mas. Jumeneng mawon. Mas Arif nderek. Mboten Mas Arif lenggah. nika lenggah engko nek ngadeg. Nika topo lho, Loh. nika topo. Menika kaya dalang Mas. Dadi lingguh nglakoni wayang menika nggih Mas. Sik gawakno sik. Nggih. Wah, Oh alah. Taline omong, Pak. wis tak omong. Dalang kondang taline kantok pedhot iki. isin-isin iki YouTuber ngumbok. Jenenge. Ayo kok Pangapunten lho, iki Mbak Ong ngene iki Ampok ngene ya mentol kuwi kok iso. ora apa-apa. Iki carane udel. Kuwi wong sing gak ngerti lho, mentole kok ning dhuwur. Wis pokok nderek Pangayu Bagyo. Nggih. Babakan mentol menika kala wau. lah. Wis mugi-mugi sukses selalu. Suro menika kali ngalap berkah nggih, Pak. Nggih, leres. Gunarto menika dalang hebat. Amin amin. Nyambi. Iki dalang hebat. Nggih. Pripun? Dalang kuwi lek melu aku mek gurung mule keneng Pulau Jawa paling ku arep neng Sumatera gak sida. Nggih. Kaya tek kapan kae. Nggih. Pak Guno Kali Pak Gun. Talijendro neng New Zealand, Wah. Kanada. Wah, lah kuwi kelasnya beda to, Jane Mas. dalang apa Piala Dunia kuwi? Lho ya menika iki arepe teng New Zealand nggih, rencana beto lawak loro Nggih. tapi digawa ndase tok nggih ngirit perjalanan. Ora lho, Pak. Sirahe tok lho kowe gelem. Ora apa-apa ndasku loro nyapet. Lah ya kuwi Stama, nyapa? Nyapa? Sing mbok unggah niki sapa iki? Lah Mas Rudi Gareng to. Kok kayak supire iki kok. Bocah tok. Boten Aku niku. anakku ilang kabeh dadi wis mek arek nyopir dhewe. Nggih, nyun pangapunten. Pangapunten kadawan napa menika, Pak? Lah, monggo. Kedawetan gitu. Menawi badhe Aku bayang aku lek ajeng diparingi kenang-kenangan wayang niku. Mas Gareng, Mas Gareng. Ora enek lho, etan ora enek lho iki. Kreatif lho Pak Guno Talijendro. Iki Pak Gun iki sing darani dalang fenomena. Kok ngoten? Kok sampean nyuwun ngene iki nyapa to kok wayang sini-sini. Sampean dalang kondang lho. Iya. Wayange Kok oke. jalo tinggalan wayang? Kuwi jenenge cendera mata. Kowe ngerti cendera mata? Ro, ora? tapi Ro. yo aja wayang, sampean ki dalang kok jalo tinggalan wayang. Ayo. Lah sapa njaluk bojomu? Apa? Loh, yo pengen. Dalang ki urusane meng wayang. Medaya nendi wae ya disuguh wayang. Iki cekel-cekelan. Wah, Ning ngene ya sing didelok Sik. langsung wayange. Sik. Apa? Dalang dhewe wayang, go. nggih, Lah aku dalang. mbok sowan Go. Cekel Cekel-cekelan. cekelan ngono lho. Lemu kok jaluk bojoku? Apa yang mbok go cekel-cekelan? Lah, dene kowe ya tanggap to kaya tapi wis Aku tenan kok. bojomu wis ora pati penak. Samane jak omong-omongan ki wis ora pati Sik. penak. Kowe kok tak kotak Mas aku. Kok ora pati penak wis berasane. Omong-omongane iki ora pati penak mergo rada sudarungan. Ya Aku- pancen Kan bojomu kupinge sisian kae. Sisih gedhi sisih cilik. ya pancen mbiyen kiwa karo tengen, Mas. Lah iya, saiki sisih cilik sisih gedhi. Pancen ya Niki kadawan menapa Pak? Nembang nggih? Nggih, monggo. Nah, lek nglawak bagiane wong loro iki. Sepados anu Kene piyayi kok mau kondagel iki wah. partisipasi. Alhamdulillah. Mosok piyayu taline koyo ngene. Gregeten ora tak ucuk iki pancen konteke modele ngono. Kesuk nek pemanu pesen aku, Mas. Pokok kowe lek tiru-tiru tak ketak lho ya. Boten. Kowe nggih ombor-ombor ke mesti tiru-tiru Nek aku. kula ki selalu mengangkat harkat martabat sesama manusia. Heeh. Memanusiakan manusia. Dadi ora kaya kethek sitok nika. Endi keteke endi? Niku, Endi? kethek tuwek niku. Tuh, lah aku ketek tuwek kowe ketek nom. Kok tuwek to ning kene iki sing sepuh ki. Lah, isih sepuh Pak Guno lho. Lah Pak Gun menika termasuk pemelihara ketek. Nik. Kluthuk niki lho, kok iso jenenge kok iso. Nembang mawon nggih, Pak. Nggih, Tapi tembang apa ya? Bawa Lagumu lho, Bos. Lagumu lho. Wahai sayangku, apa kabarmu? Lah, Mesti ra iso. Tutuk kuwi. lagumu, Mas. Anu apa?
Ngawur aku. Apa alu Yakin Mas Gareng? Apa Yakin Mas Gareng? Dewa lagune Rengkeng. Dewa Tresno sing wis terpopuler iki sing anyar kuwi Dewa Ruci. judule ngawur. Kok lagune Sing wong. bener iki judule Janjimu. Kok janjimu gundulmu kuwi? Kuwi lagumu. Sing terakhir iki lagu baru jenenge Jandu. Janji seorang jandu nggih. Nembang mawon kali sinten? Sing baku nggih Pak Gun. Mas Kluduk. Dalem Mas. Mereka dalang dari jauh. Loh, nggih. Dadi sangat luar biasa bengi iki penonton iki. Kuwi pancen sengaja arep tak jiret ya nih. Dadi awake dhewe kudu tetep sopan santun. Santun Mas. Tata krama Ada pasor. Tata krama kudu Dijogo. dijogo tok nggih apa? Nggih. Dadi dijogo kowe iki satpam apa piye kok ya? Lah kuwi lho tangane wis ngono ki ngode. Ya sakmono Iki kuwi. ngode. Bojomu wis tembange napa ya Mas Jawa napa anu? Peh Jawa. Dewa. Modern mawon. saged, bahasa Inggris saged wau sak sore nggih enten bahasa lagu-lagu barat. Wayang kulitmu yen apaan? Iki mau lho wayang kulite Pak Gun lho. Lagune bahasa Inggris. Lah, Ngopo? ngono. Aku itu menjunjung budaya Jawa. Ngono lho. Oh junjunge apa ning maune ceblok. Loh, iya termasuk kowe bareng ya njunjung budaya Jawa. Aku lek mau konone bar aku kah penak Mas Arif ku lho, teko-teko sila kok ya. Penak niku Nggih, tembange apa ya? Dewa Tresno no. Dewa Tresno kali sinten? Kali Sinden Jakarta menika no. Sing apal mawon, Sinden sing Jakarta apal. sing iso sapa? Sinden Jakarta. Ora musik pengrawit bisa? Iso. Lah iki Ya bocah-bocah iso. ngomong. Ya mesti iso. Iya go Lah mudak kok- ya. Iya wong. Dewa Tresno ditayupne mlaku lha wah kaya. Jan. Nggih, Dewa Tresno karo sapa Mbak? Sing apal Kok mawon. bunang kono. Mas. Iki sing tas niki nembe anu, Pak. Pak, menika nembe Mandap mesin, nembe manap mesin. menika nembe ndoboli. Nek ngerti kene lairan kok ora mbok MC-ni. Sapa? Lah kudune nek dalang ki roh sindene lairan ya di MC-ni no. Sing kula nang MC kan dagelan setelane glowah kaya iki. Ngono kudune. Sing kula iki becik. Kana nduk, kene. Sugeng dalu Mas Rudi Gareng, Mas Sugeng Putik, Mas dalu. Duduk, Mas Pak Duduk. Ari. Menika Wah, kok terus lungguh ki lho, kowe iki piye ta? apa-apa. Jenengan kok langsung lenggah toh? Tata panggung harus di. Lah kok kowe ngadeg wong sing kon nembang aku kok sing ngadeg kowe iki lho. Lho, lah iya. Lah kok lungguh ki lho, piye ta? Sesuk bengi budal dhewe. Ora melu aku. Mas aku. Loh, aku tak dhewe ora masalah. Ya iku setelan karo lawa. Nggih, Dewa Tresno untuk warga masyarakat mapan wonten endi Nduk Mas menika? Sampai yang juga. Padepan yang Juga muga-muga. Amin nggih Mas Arif kula Mas teng mriki. Mas Arif mriki, Mas. Mas Arif. Aku wedi kule arep nyawer Mas Arif. Boten. Lah mesti Mas Arif niku pun jogo-jogo lah niku Nggih. to. Anu ngeten Mas. Ketoke jenengan iki ora pede. Apa? Anu Mbok Pawon enten. Kan ngeterke gunting kedap mon Mas. Nggih apa? Nggih ngelongi kaine niki. Iki pancen lah iki nglembre mergo mau udar iki. Loh, niku khasnya Mas Rudi Gareng iki celananya seperti ini gitu. Yo, Dewa Tresno. Kesuwen mesakne Pak Dalang kok. Yo Mas, digarap model piye manut Buka bunang manut. Dik. Lho, lha kayak nek sing anu kok. Oke, yo. Buat warga masyarakat Mapan juga Wulan Suro Muharram Dewa Tresno. Pangapunten nggih Mas Gunarto. Gempil kamardikan panjenengan. Ono Mas Setiorini. Nggih Mas Rudi. Wis tambah siji. Alhamdulillah. Om nilaheng sekaring tawana langgeng. Sewengi ngene terus ya. Terus Doyan, lebono ya. Wis gedang. Cinta pengen duweni lawang sewu tak leboni.
garap sewengi utuh sing paling unik ya mek iki tok. Lah iso mek kendang tok liyane mek tolong-tolong. Lah, mula niki. Pak Gunarto lho. Endahe gamelan Apa? ngeten Apa? niki. Mula niki parlambang. Iki. Kabeh kuwi nek umpama nyece dadine ya ora apik. Apik nggih ngeten niki bersatu padu. Persatuan iki Persatuan. jenenge Oke. padha karo misine Indonesia. Nah, niki. Mula Menika anu Anu Mas itu, Politik Ya. wonten badhe dawuh utawa nembang menika. napa niku? Pak Gunarto Mas Arif. Oh nggih, Dadi monggo, monggo. ingkang kawogan. Iku lek latihan pun 3 tahun kepungkur. Sampun, sampun. Mas Arif kepareng. Wah, niku juga seniman, Pak. Nggih, Dek wingi kula menika- niki kalih tahun niku nggih dereng wantun. Heeh. Terus niki pas genep 3 tahun pun wantun. Anu ngapalne kok suwi men to. Adi pasne pas Pak Gunarto 3 tindak tahun, rene. Mas Arif, Monggo, Mas Niki Arif. alhamdulillah papane malih jembar Alhamdulillah. wayangan ngene iki. Loh, Mas. Penonton penak. Pun pokoke Ya. ngeten iki sing mirsani seneng, Heeh. sing duwe gawe ya seneng. Kesuksesan pentas tanpa kesuksesan penonton tidak ada artinya. Kowe jual jawil nyapa sing ngomong apa rungokno kluthuk Niki jual LKI jawil. Mas. Terope LKI. Oh, semua. Rijike Mas LKI. Didi. Nggih Mas Didi, lampune Oh, LKI. alhamdulillah. Sone LKI. Jenengan yang pengen pentas spektakuler damel LKI. Saya yakin bahwasanya jangan sok belek tanggapan damel sone LKI, terope LKI, lampune LKI. Wis tak Sito, jamin. Mas Didi kan koncoku. Nggih, tak jamin sama Aku mulai. yo ngenteni lek nanggap Pak Didi Loh. ae. Ojo. Lek mulih piye? Ojo Mas. Lek mulih aku nggae LKI. Sampeyan jangan Son LKI. Sesone yang Kediri to? Terop, heeh. Sesone yang Kediri Tak to? gantine LKI kabeh. Yen iso sone LKI, Heeh. Rizki Terop. LKI, Rizki. terope LKI, lampune ya LKI. Tak Iya. jamin mulai sampean. Piye? Sukses. Wis ora kemenan bayaran. Anu, adol mobil. Lah, iki lho wong loro iki ketok Nggih. nek wajah-wajah komersil ngene iki. Lah Menika piye ugi kok? dipun Wes. sponsori dening rokok Ajar Akar wangi. Wangi. Lah, ngene iki. Wah, Niki lah rokok iki. kula Ngambil Pak ya ngambil. Niki senengane Iki kluthuk. Rokok kula. rokok akar wangi. Akar ki nggone ning endi? Ngisor. Ngisor. Tur wis iso Wangi. Mular apa kepiye-kepiye dhuwur ki manut karo akare. Mulane iki akar ki manggone ning ngisor, ambune wangi. Yen pengen wangi tetep ngrokok akar wangi. Lah, Mulane akar wangi iki lek nggih contoh aja mok wene kluthuk, ilang kuwi suwi. Boten. Kuwi cekelen dhewe ngono ae. Pancen rokok itu mengganggu kesehatan. Bener Mas. Sesuai dengan Iki lho. manajemen. Kowe Genahno, nek gak genahno. rokok, iki lho, Manajemen, lho. Mas. Nah, Genahno. Aku kadang-kadang lek sene endorse rokok, Nggih. Heeh. iki bingung Pak. Pangapunten nggih Pak Gunaw. Nggih, Pak Gunarto. Jadi ada iki sebagai Piye, piye? seorang lelaki, iki Iya. rokok iki kadang-kadang nun sewu, iki manajemen murat marit. Iya lah. Nyang apa? Saya rokok akar piye? wangi regane piro? Delon bandrole. Lah iki lho wis genah enek Iki wis lho. ketara ora tau tuku. 15.000. 15.000. 13.000. 13.000 ki lek sak wulan. Oh, 13, berarti, ya, 13, 130, 110, 130 ping Telung 4 berarti Ya wis meh 3 juta wah luwih. lah, sak wulan kok, petang Oh, sak wulan lho. petang Oh, tak kira setahun. Heeh. Iki kopeng kowe Hitung-hitungmu apa iki, ya. Lah aku nek ngomong ping 30. 130 ping 4 berarti kan 420. Nggih. 420 berarti lek ping sak wulan berarti wis udakara wis meh 4 juta punjul. Nah. Iya, iya. 420 ping Lek 4. Meh 2 juta. Lek orang rokok berarti mbok tukone sepeda motor iso, Mas. Kenek kuwi Mas Udi. Oh ngono kuwi. Nggih. Ngono. Rokok setahun, setahun. Siki genah, blonge aku to. Belum, ya. Setahun toh. Berarti Blonge aku to iki. Berarti rong tahun. Aku tahu, heeh, piye Lek piye. rong tahun Rong berarti tahun. mbok tukone motor sing luwih apik iso. Mulane ngono. kula niku ora tau ngerokok, Mas. Oh, berarti kowe anu sugih kowe iso tuku motor. Ya ora iso. Lah nyang apa? Wong tuku rokok ora iso tuku motor. Wong ngono. Ya. Aku iki tahu ya nyelengi orang rokok itu ya pangkaran di apa-apa gitu. Loh, zaman iki wis gawan. Iya. Wonge mbok kaya aku. Lah Mas Rudgaring ugi Nggih. rumiyin nate nderek Ki Haji Matur Sutarso. Nggih. Oh, nggih, Saya nggih. juga pernah Panggih wonten mriko. Mbah Matem niku tesih padi kula, Pak. Nah, nggih, lah menika Mbah Hanom niku nggih, Pak. wonten lagu kenanganipun. Oh, napa? Empat pilar. Ah, cocok. Monggo. Mangke 4 pilar niku to, 4 Oke, pilar. dipun ungelaken mawon. Coba kanca-kanca bisa ya 4 pilar. Nah, iki Lek ngene-ngene. Nun pangapunten. Apa? Pak Gun itu kan beliaunya kan bangsawan. heeh. Jadi lagu niki 4 pilar. Lek sampean 4 pilar ra iso diganti 41 apa piye? 41. Iku tak Ojo. tonyo tenan lho iki. Aku sing sehat 4 sehat. Iki sing Jadi sitok engkas. Nggih, engko diaturke Mas sareng. Pengrawite iki kan anu to. Wah, niki keng Jakarta. Kelampi sedaya. sireng Jakarta. campur sing gender menika kali sing Nggih. pengendang saking Nggih. Pak Gunarto. Nah, Wes itu. kompak.
Engko lagune diaturne Menika karawitan RA, Mas. Apa? RA, Apa kuwi? rukun abadi. litik kanggo. Menika. Karawitan Lampe Sireng. Pilar iku bentenging negara Pancasila dasare negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruah NKRI iku nyata harga mati kanthi asa sakti jiwa patriot sejati rawe rawe rantas malang malang putung lepis kutu bares pangingan atas prihatin Empat pilar iku bentenging negara Pancasila dasare negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruah NKRI iku nyata harga mati kanthi asa sakti jiwa patriot sejati rawe rawe rantas malang malang putung lepis kutu bares panghianat mesti Tepuk tangan untuk lapis kukus. Niki Pak E. Kula sakniki aja nyawang klambi, aja nyawang palungguhan. Leres ingkang dipun ripta tembangipun badhe. Mantep Sudarsono. Dadi nyawang klambi. Sok kala klambine apik urung mesti yen pakartine ya apik. Urung nyawang nggon palungguhan, palungguhane nggon dhuwur ning sik sok kala sik iso ngrekasake sing ning ngesor. Kula niki rawe-rawe rantas Malang. Surabaya. Indahnya budaya kan di situ Nah, iki. terletak filosofi yang Jeh, baik. Terus malam hari ini Mas Arif, niko juga Pak Mariono rawuh. Mas Arif, paling pangertikan Mas Arif. Jangan kali sinten, menika Pak Mariono menika ngerayu saka Pak Mantep Mantep Sudarsono. Sudarsono. Walah, Iya. Cak. Itu rawuh nggih, Pak. Pak Mariono Aku mau rawuh. kaget lho. Lho Nggih. jenengan teko kene ya. Arif nggih. Kula menika Nggih. nun sewu. Arif nggih. Pak Di Mantep menika kanca plek bapak kula, Pak. Nggih. Saestu. Heeh, Pak. Mbah Di Mantep menika. Pak Kepengkeran. Bambang. Pak Bambang Wiyono, Pak Jologo. Nggih. Terus menika riyin Mas Rudi Gareng sunatan menika ingkang Ya. ngasta kan Mbah Mantep. Ya. Jadi tongkat Sik toh, estafet. kok Mas Rudi Gareng sunatan. Sunate anakku kan sing Nah. sunatan. Sing sunatan kan aku. Sunatan. Sunatan iki kuping myo kopok. Kritik niku. wis apa sih? Mas Rudi Gareng sunatan biyen kan nimbali Mbah Di Mantep. Ya. Lah niki kula Mbah Di Mantep menika wis kaya nun sewu kaya ponakan kali Mbah Di Mantep. Wis menika. apa-apa. Nggih. Lah ning dalu menika saged kepanggih Pak. Pak Mariono. Mariono. Menika nggih Pak Dalang hebat juga. Nggih. Menika wis kaya Pak Lik kula. Nate nderek lali po. Kabeh kok mau anggap Pak Lik karo Pak D to. Lho Eh. ken. Kok awake dhewe nderek bapake 3 kali lho. Kok iso lali? Dereke Pak Mariono lali kok piye. Wah. Lah. Ning ndi nggih? Nah, kalau bapak Suwargi setunggal terus awake dhewe 2 kali. Ning ndi kuwi? Aku ya lali. Oh kowe iki menika anu Mas Kritik, Mas Untuk kali Pak Gunarto pangapunten. Mas Arif badhe matur sekedap. Monggo nggih. Mas Arif. Monggo Mas Arif. Nah, mumpung menika alhamdulillah lho, kula kaget lho Pak Mariono kok rawuh teko kene. Nggih kula yo Yang kuyung Pak Gunarto luar biasa. Jiwa seni Iya. itu tidak melihat
Melahat. Tidak melihat. Tidak melihat, melahap kok ya. Aku siswi ngetutne kowe iki asik bingung aku. Mboten mirsani papan panggenanipun. Nggih. Sing penting sentuhan hati kok. Nah. Monggo Mas Monggo Arif. Mas Arif. Loh, Aja to. jenengan basa tak. Piye ta jenengan iki? Aja. Kok ngeten tok iki lho. Kudune sing ngeten iki kula. Lah arep matur arep mok lah. Matur apa ora? Lera matur muduna. Iki usum pelawak darah tinggi lho, aja nemen-nemen lho. Aja mbok seneni dina-dina iki lah angkringane sepi ngono kuwi. Sepedasmu kowe. Oh, kok roh kowe? Iku lho liwat ya. Monggo Mas Arif. Omongmu ya. Kok bakal lu mesrek. Iki Iki ora blakon tok yo teke barang iki. Monggo Mas Arif. Oke, sugeng dalu sedanipun rahayu. Matur nuwun Mas Rudi, Romo Gunung Narto. Dalu menika kita menggelar wayang yang sangat luar biasa. Apa ya? Kaya pentas. Mbok kaya pentasan Mas. Awan iku pol seni. Wis pokoke matur nuwun banget teng sedaya para ingkang sami rawuh, terutama untuk Mas Didi, Mbak Ana, LKI tetap jaya, Mas Matur nuwun, Didi, Amin. Mbak Ana tetap paringi sehat, Amin. saged bermanfaat kagem lingkungan kalih sedanipun. Wis LKI tetap jaya. Amin. Rembaka Kuncara Anjayeng Bawono. Amin. Matur nuwun. Yang penting ayo tetap nguri-nguri budaya. Jadi ini ayo Bali Jawa Nusantara bakal Jawa selamat. Amin. Amin. Pun wonten mawon. Nggih, Siap. nggih. Wis matur nuwun sedanipun. Nggih, nggih. Matur nuwun. Tadi garis besare malam hari ini yang terlibat itu sedaya nampi berkah. Nggih, amin. Son ki nek donekke ning gone talingane piyayi sing mirsani kepenak ya berkah. Panggung ki ketok padang disawang nyenengke sing mirsani ya berkah. Sing nabuh gamelane kompak, iramane rancak kuwi ya berkah. Sing lenggah dalang bisa menghibur dan membuat tenang hati pemirsa itu ya berkah. Ngono lho. Pokoke kabeh berkah. Alhamdulillah. Tak selingi sawetara kowe ngomong itu. Kula tak mandhap riyen nggih, Pak. Lah, karepmu dene dadak gawe mic lho. Ampun ndang blulus. Maksudnya ben mardeka engko bareng karo sampean ben luwih leluasa. Medalipun menika Nggih. sampun lepek. Dalu. Loh, Nggih, nah niku lho. Engkang wigati. Apa? Tuwonya tenan. Rono sik to. Kowe iki nyang apa? Kula tak nyuwun izin kali Mas Arif badhe Kang Wigati, Kang Wigati. lerem sawetawis penjan dimardikane Monggo. Leh Mayang muga-muga berkah selalu, sukses selalu Pak Gunarto. Pak Gunarto mugi-mugi ngulang sura Sopo menika. iki nyapa to kowe? Ya ben ngurmati sik. Lengsere Mas Gareng ya iso. Mas Kereng. Udah lah. Ngene lho. Aku cak lho. Nah, Nah, Matur nuwun Mas Rudi Gareng. Parang partisipasi. Ayo. Pak Gun. Engkang wigati. wis janji jan iki bapak ki ya sik ben lenah le lenggah. Mosok mosok kesore nyanyi gak waleh. Ayo beda kok. Kula namung nempel kamardikan Nggih, panjenengan. monggo. Anggenipun panjenengan ngasta dalu niki kula namung nderek mandat kemawon. Amin. Mawi kautus mandap nggih. Mandap? Nderek. Mawi Tetep ning iki panggah. Dicak menyang Jakarta budal. Wis ngoten man kula. Pripun? nyuwanggake Bapak. Nggih. Nggih. Kula kedah pripun? Tasik. Tasih wonten lagu Oke. Lho nggih kula kancani. Lampahanipun. Lho kene Pak Gun. Kedah Wonten tetembangan ingkang sae blangkon genah ukurane. lakon kedah tutuk cerita lelakune. Nah niki. Iki kula nderek jenenge Pak Gun. Pun manut. Siap. Sik to kowe ora jur cerak-ceruk ngono kuwi to. Aku karo Pak Gun plek. Kok plak-plak rumah samu. Aku sing ngene.
Karo Pak Gun. Apa iya? Kantor. Diantal untukmu kuwi kok. Lagu terakhir Loh, Pak, mereka termasuk juga tarian. Ya. entarane Pak. Kolaborasi. Lagunya Oh Blada Oh Bladi. Loh. Mbak Nova dan tariannya. Oke, siap. Nanti dilanjutkan wayangnya. Goro. Sinten Pak? Obladi. Oh Blada Oh Bladi. Oh, Brada. Oblada Himbodi. Sik, ayo di sana. Hadirin yang berbahagia. Selanjutnya kita tampilkan itu adalah Oblada Himbodi. Apa toh kok? Hadirin yang berbahagia, masih di studio 1 Satu. dengan televisi. Aduh, lagi televisi tanpa channel. Ki apa? Televisi enek channel e. Tak neng kono jawab. Kene kene to nek kene. Wis nek kene ae. Gak pareng. Kae iki dinane kulane sura kudu sabar tawakal. Loh. Aja nganti kesokan jlantaing kanakson. Loh, lha malah gongsuk mlaku dhewe ya. Wong suwuk piye? Ayo. Oh siap. Blada Oh Bladi. Bladi. Pak izin Pak nggih. Pak. Oh, Good evening, darling. Yes, good evening, baby. You are so handsome tonight. Okay. How are you? Fine. Rupamu kaya batok GI aja. Your English is very well. Okay, well. Very comfortable. Apa kok well ki lho? Yes, very good. Good. Good apa? Good. Where are you come from, darling? I am from Blitar City. Oh, come from Blitar. Yes, cedek Oh, ini that's loh, aku cedek ini. nice. Pot bedeplon. Mepet tembok madep kula. And little body. Apa kuwi? What is Slit little katel body? keleben wedi. Iso. You are Yes, very good. You song in the Java. You song in the Java. What? Oh, Please welcome the song in Javanese language. Yes, thank Yes. you. The next song is Obladi Oblada, please. Oh bloody blada. Oh bloody. Oh blada. Oh bloody. Oh blada. Bladi. Buka siji. Jos. Kita lagu ini. Kowe jenenge ngene iki bengi iki ora meper apa nafsu berarti kowe Lagune ya. Oh blada bloody. Oh blada. Oh bloody. Oh blada. Oh bloody. Oh bloody. Buka siji. Jos. sesuk dinobatkan ya. Nova Yes, thank you. and special Ngomong apa? And spesial sego goreng. Kowe kulitmu. Wah, kowe iki lho spesial iki mergo kowe pesen martabak kuwi kok. Martabak spesial. Okay, the last song. Oke. Niki Pak Special Gun nggih. for tonight. Oh Blada Oh Bladi. Keng Jakarta niku. Niki. Kok Jakarta? You want to go to Jakarta? Ada pernah. You want to go to Jakarta? Oh, kulino. Loh kok ada pernah Cahyu? Okay. Over there? Ada pernah. Over there? Kamburi kok kayak Manohara aja iki. What do you looking at? Yes, What do you looking What at? do you looking? Oh. what do you What do you looking? Kamu melihat. body language. Lah, alah. Body language. Omong Beautiful. Omong apa to, Min? Iki aneh. Wah, kowe iki basa Inggris ya biji loro itu tak. Ngawur edan 16 kok. Coba. Anu ral. Oh, body. Ral, pakai ral. Oh, Ral. enggak. Oh, mau pakai ral. Iya, ral dong. Aku tak ral saja. Oh Blada Oh Bladi. Come here, please, darling. Thank you. Please come here, Thank you. handsome. I'm hot, I'm happy. Oh, you are happy. Jagluduk. Okay, come Jagluduk. here. Oh, I am ikut. what do you like next seat? Oh yes. Tempenya tipis-tipis. Oke, thank you. Okay, Siti come here. nunggu. Oh, you are so handsome. Oh my God. Oh, you dog. Dok matamu ya. Dok kiri ya. I am hot dog. Apa kuwi? Dok ki panas, hot ki panas, dok ki kiri, ayam ki kerengsengan. This is a tambul. Oh, Ral. ral. A body. Tuh, sing delok kok mulai kabeh nyawa to. Oblada,
life goes on. Sik. Lagu niki kok video klipe wong golek aku wae ya. Dek, kuwi ngombeku mbok mulai. Kita fokus berdua aja. Iya. Oke. Ini nanti lagunya pakai dansa. Yes, Dance. You can okay. dance? Oh, I like. I like I dance. can, bukan I like. I like. I like nanti guguk gitu ya. I I can. Ya, I can. I can. bukan Mr. like. Kluduk, I am No. You woman too. I am one is of who? A big beautiful. Oh, it's not big, you know. Yes. It's slim. Yes. Slim. Slim dolanane anakku kuwi. It's a slime. It's a slime. I. Oh bloody, pakai dancing dong. Ya, oke. Oh bloody, oh blada, life goes on. Ra, la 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 la, life goes on. Sekali lagi. Oh bloody, oh blada, life goes on. Putar. La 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 la, life goes on. Kowe kok dunyerne kok nyandak kuwi berarti Diunyerne aku beli iki. Sing ning omah yo gedhi ngene iki. berarti kowe ora iso meper nafsumu berarti kesan jan klaing klanapson. Oke, embody. Takut apa aku itu. Cekidot. Oke. Chair production. Yes, oke. Music. In a couple of years, that to treat us sweet back home. In a couple of years, like a read the yard is not a fun. Only joy goes on. Oke, luar biasa. Thank you very much. Thank you very much. Very good. Thank you. Mister. Oke, thank you. Good Iya, night, Mas. good night. Sok kritik. Pak Gunarto ing samangke anggenipun atur Ya. panglipur wonten ing kelir limbukan dalu menika Saged. insyaallah saged menjadi satu hiburan yang luar biasa. Amin. Mugi-mugi mangke Gusti ngijabahi saged kepanggih malih kalian panjenengan. Amin. Saya ridho saking Gusti Allah taala insyaallah dalu menika nderek-nderek tirakatan, nderek-nderek nyenyuwun marang Gusti insyaallah Indonesia akan segera dikasih kesuksesan dalam kepemimpinan beliau-beliau pejabat-pejabat tinggi Amin. membawa amanah yang terarah untuk lebih maju melangkah melihat ke bawah. Insya Allah ping benjang saged derek panjenengan Bapak. Amin. Bapak beliau wonten kelas atur nyuwun pangapunten kurang langkungipun mangke panggih wonten ing goro-goro. Nggih. Matur nuwun. Nduk. Apa, Mas? Wektune wis lepek kudu dirampungke lakon, ora dirampungke sok ora timbali maneh. Nggih. Matur nuwun sanget. Ayo, Nduk, ditutuke lakon awake dhewe, Nduk. Yen donya kagian dosa, ing akhirat bakal disiksa.